tahu bakso. Benar enggak? Wah, poso tenanan ini nih lho rasanya. Burungan. Iki lho. Kakak tua. Iki biji to lah biji tutup iki lho. Tanganmu. Kurang. Kowe tak nggih. Dewe harus buat. Ngrontor lain ini kira biji itu kan. Lah mau opo ki? Kaya. Kerja piye? Kerja sih ya. Tah. Dadah sik kan manuk. Iki. Dadah teman-teman, we. Dadah teman-temanku. Dang dong. Joen juga cerita kan. Tahu bakso nih. Mau mereka yang sana sok. Eh. Ini kulit jalan. Jalan lo ngingok. Jadi cakap kan jalan. Kau dah pelak berarti mak. Pelak yang buat kau tengok tak? Hmm. Ya, tak ada. Aku cuma makan. Okey, ayah itu. Jalan di masjid. Jalan, halo, Bira. Hah? Halo, Bira. Nama aku Zara, Bira. Kurek wong yang ngel. Jalannya gak pedes ya, Be. Ora pedes banget yo, Kak. Seneng banget mirih lho, Kak. Kakai jaman iso rusuk iki kok. Wis di sini areke ngawi wis pokoke mau, Lur. Wong ngawi wis 5 menit yang lalu. Lagi dia kan kalah rujam aja buka. Jadi pokoknya saya ngomong. Pokoknya saya ngomong kondisi berarti main di Jakarta. Jakarta sih sendiri paling. Jakarta malah keri. Dan salah saya ngajan pokoknya. Anakmu malu poso ya, malu buka. Gamus sih kayak tempe. Kayak cekuran. Ngatuk ben. Ngatuk itu. Ah, tekan. Coba koyoin jaluk spageti bingung we. Ya spageti lu kok 11.000 no. Ngantun njaluk ambeger kok tukang ndi. Nah, ngono mbah kowe. Bangur. Ibune genti kowe sing tak iburne kok kakak. Ibune kok kakak. Ibune kok kakak. Oh, ya wis pindah ya. Ya. Wis rasakan gebrakane apa kok. Kakak kowe sibur kok kakak. Pikir cilik. Kayak itu kok rambaknya. Wih. Merintimu gue. Kok ngeliat nih. Apa ya? Tuh. Wah. Masih kaduan. Lo kita jaluk. Tentang. Wah ngajar. Mongka kulitmu. Mongka kulitnya lo. Lo gua cocoke gak iso kan cilik. Buah. Nah lu, Om. Wis suara kok wis tau kae tempe ya. Wis dah. Lah ora, ngene ngene enak ya. Enak men mas mongko. Antake semono kenaan no. Gila.
Ono elit mangane milih, mau mangan gorengan tak okeh wis. Bu ibu. Pokok rak ngene iki suket. Aku yen nek mau. Oh. Tenpe sana mon. Ben di pencernaan. Mong ge di wong. Minder. Cekeli, gunanya cekeli. Enak dok. Nah, mam, nah. Oh, pernah nih wong tua tok angel. Harus kaki kan. Ini mikir ya, Kak. Terus aja ya. Dorong sudah. Dorong. Wis satu serung urung. Enak banget. Targetnya kok kan kok tengok. Lah ambilin papan, Pak. Rah. Sarah. Juruh. Ambilin papan, Mbak. Tutup-tutup. Ya, ini tengah ambil. Es Daud lur. Sini ki lho anu. Es piye es Daud iki to? Gak bahaya ta? Bahaya. Bahaya. Monggo buka nggih, salah buka Mas pacar. Yo yo. Apa ki? Terus poso sampai tutup sak wulan ini sing duwe acara biyen sik sapa. Wis ditopo sok ya. Nang acara iki Gusti Allah kan. Pak, tak jodoh sih lho, Pak. Poso sing gawe acara sapa sih? Acara ya agama. Perintah Gusti Allah. Terima perintah bupati ya, Mo. Pak, kadang nek omong sak omong ndak. Lu rokok bocah. Kok ngene iki, Bu? Ya yo nang ngene iki salah. Iki neng cek. Kaya diari lho. Rambe, iki mau. Iki dolanane hiburane nang omah. Tak suwung. Tak to nang ndae. Dadi pelanggaran nek dhewe sebae tak rokok iki wis ana. Tak tokok ning mbak sini. Sik saler. Oh, alah, yo. Jambi lo pel kok. Jambi lo. Jam 8 mulai. Mulai lepas sinai. Kelotok. Gak usah kayak anduk. Nyaman wi. Jadi ini gak anggu anduk ini guluku cowakari herpes lho. Wis mulai nganggu anduk ini aman safety. Yeah, kare piro iki mbok ro tak. Ya iki kare piro. Lah cukene piro iki? Mari dipake cukai tak gawe. Acul sul. Terus dibuka. Iki ning anu sampe bucu. Ya iki aku saiki bukae padha ning king kok. 70.000, Pak. Wis ning udah mobil. Ya ning kan karo kene 50.000 70.000. Komentar iki bukane apa iki? Terjadi. Entong goyeng. Sawa kerbut. Permane rokok enak. Wih, langsung mati. Kowe getak goblok kaget go. Yo, cekel. Jangan. Ora dicocot tak kene nek ora rokok juga. Lah ya arep disedot. Ya wis ya. Setel
Stale, dare dare da. Kasih masuk sini sana sih kalau food. Yo. Ya. Ngandang ya. Tapi gak gue pendek. Ya. Gue pendek ya. Lagi anu badan. Apa jenenge? Tak denu nyapa tajil kok. Enake sore tok. Dengar iku buka, Bos. Yo kan buka karo sahur. Sahur. Arep sahur kan arep mangan. Buka kan yo arep mangan. Nyapa tajil enake ning sore tok. Ya buka. Anak ini bosok tak bosok dari sore. Nah, ini anak ini bosok harus di sore. Aku mau monitor. Yang ini loh. Apa sana jawaban ibu? Apa sana jawaban? Sudah kurang enak. Aku teko. Ya, tu sana je nak. Mergo nek sahur. Iki omong aku mau. Ora tenang. Mergo nek sahur iki ora enak berburu makanan. Lah yo nyapo? Ya kan adat. Betul. Lah yo nyapo gak we misal arep sahur bakulan takjil misal. Arep sarasen. Yo ora mau cari rezeki arep sarasen lho. Ya kuwi lho asasi iki lho. Asasi adore sore. Takjil adalah bagian dari nasi. Setan. Takjil bantal. Takjil ini, nek gak salah, gak enak ini hadis. Gak ngerti. Salah ngomong malah dia. Takjil mempunyai makna menyegarkan berbuka puasa dengan jenis makanan. Gorengan itu kadang panas gak seger. Menyegarkan loh, bener nih. Dalam menyegerakan. Jawabannya putih, masuk. Tajil menyegerakan. Ya, emang artinya tajil itu panganan. Jadi seluruh rumah atus aku, rumah atus atus, depan ya. See you teman-teman. Selamat berbuka puasa untuk bagi yang menjalankan. Sebagian mendeteng undang perapakan sol. Kira sampe lo omong mas. Suwi ga live aku ya, kira live nih. Jadi, dadah. See you teman-teman. Dadang, kakak, dadah. Caca. Woi. Woi. Gimana? Woi, nekak. Ngomong. Dan bingung enggak ada apa-apa. Pak, ngene mana wis jamu. Wis ngateng Mbak Daya. Wis.